samangsane pasar muwan monggo pun bacetaken seniwati liri bapak senggake cok janji sabar aja kasusu samae jembar-jembar parine lampu-lampu memandang suara ane jenang kali kaku ora nganggo ngendhokke otot nduk men ora tegang iya ya bakune wong kuwi nyambut gawe kuwi sing sak madyane ya kudu sing santai ora usah kemrungsung ngoten iki mau suwantene sapa iki gawan kotak ula nduk kok gawan kotak ula sing kepiye iki bojoku oh kuwi bojomu kabeh ki wis do ngerti ndadak dipamer-pamer ayam men kaya karang yo duwene bojo kaya budal ya aku kudu melu budal ha iya makarang wedi kok ya ha iya sing ora diarani bojo utawa suami takut istri ya ora apa-apa dadi ki men saya wimbule mesra ha iya iki arep digilir kacang apa kepiye ya dintekake kok ya. Ha iya. Dadi saka ngomah iki sesuk lak bali. Dadi ya dintekke bengi iki. Ha iya. Sesuk ya dintekke lho. Sesuk ana tugas sing luwih wigati. Ha iya. Manjakake ingsun. Ha iya. Monggo pun bacutaken, Bu. Sesuke betake jak mampir apa kepiye. Nah iya karang ya kene iki ya cedhak tempat wisata kok ya iya. Sak kiwa tengene iki papane indah banget nadyan to papane mapan pegunungan ya ora beda kaya nggon dhewe kulon kono. Coba pun lajengaken Bu. Tolat-tolit kaping-kaping Semarang munggah swarga iku pancen nyata agak beda luwek biasa pinter hati
kanca karo Ibu Waranggana ki pancen mawa pitutur. Metu dhisik ora ngenteni dikawe becik ora niteni ngono eja ngono. Ana aku wis nani cok metu dhisik. Karang aku nek urung nganti pemanasan mingkek weruh ngono cok wis kemetu dhisik kaya. Kowe kuwi senengane cok ora ora sabaran ya kaya kowe kuwi kaya nduk wis ora. Mungkin mbok ya idep ngisin sithik. Rumangsa dadi wong lanang ki mbok ya sing birawa sing sentosa, urung-urung kok wis kemeton. Iki mau tegese kepiye? Ya digawe becik karo wong ya kudu aku karo kowe bisa mbales kelawan kabecikane, Nduk. Dadi wong urip kudu bisa macinamadan daya dinayan. Kaya ngoten. Kabeh iki mengku pitutur ngoten nggih, Mak, Nduk. Coba pun telasaken. Dibacutake si kicung, si kucing. Yo